Waduh, campur telek. Oh. Alah. Aku bercoba sih adem ya polane ra kerewan iki lho. Polane ker iki. Hah? Iya. Nek angger eker ya angger eker polane ya panas awake. Digujuk kakek anu angel. Wes sudah masak. Hah? Di anu tekan obat nih, obat tetes. Obatnya kok nggone dokter gak diombekno. Tekan obat tetes. Tetes. Awak. Heeh. Kok dokter wis dimasak. Jor. Dari makan telek engko. Yo di gua ayo. Oh, lakae iki lho. Hah? Ora. Ora. Oke, agak tuku dingi sore kok. Lakae cukup dingi. Lakae coba apa adem tapi terus polane ker ngono yo panas maneh. Iki. Lho, ngene iki ya. Guys gendong gak gelem lho gendong. Ora gelem. Gendong ora gelem. Heeh. Gong, cek apa nang Lek urung juga lek. Gong juga dari. Ini dikan kilo arka ora tarik. Iki ora tarik. Wah, aku lho papahmu lah. Ya, aku. Papa. Papamu lho papahmu. Lagi dong masak. Masih ora tarik. Lho. Papahmu lah. Lho. Arka ya. Iki oleh. Lendi ki arkano iki. Oh, gini gak gelem. Iki lho, nek kadung karepe ra kerep dianu blas. Wes angel. Oh. Karepe. Oh. Gue kabeh. Janganane mae digwaki. Gue kabeh ki mau